Tatpala narapa Kresna ten tulus anyakroring Wangong Resina Raja mawi Sutta kang minggah kalihing rata kang minggah kalihing rata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Kembali lagi bersama Kabudayan Channel. Sini saya akan mereview tokoh wayang Krishna yang saya beli kemarin. Jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk menyupport channel-channel saya. Gimana cerita tentang Krishna ini? Lang-lang rarasing pamiyat rangganing pura toya sri cinawi susetya manik sumirat sorot sumawara Oke, ini wayang Prabu Kresna. Prabu Kresna atau jaman nom-nomane niku jenenge Raden Narayana. Ini mempunyai nama lain yang banyak, duweni jeneng sing akeh. Prabu Kresna, Narayana, Padmanaba, Wisnumurti, ya toh. Masih banyak lagi. Mungkin nanti ada yang tahu, silakan komen. Untuk Prabu Kresna niki termasuk wayang ingkang dititisi Bathara Wisnu. Jadi titis Wisnu, titis Sang Hyang Suman. Selain Prabu Arjuna Sasrabau, terus pendhita saking Lokapala nika Begawan Wisnungkara itu juga titis Wisnu. Terus Prabu Rama Wijaya itu juga titis Wisnu. Kemudian Ratu Ndarawati kuwi Prabu Sri Bathara Kresna ini juga titis Bathara Wisnu. Ini adalah ini termasuk Atmaja utawa putranipun Prabu Basudewa. Basudewa saking negari Mandura. Jadi Prabu Basudewa iku duweni bapak ibu jenenge Prabu Kuntiboja karo Dewi Dayita. Mriku nurunaken Prabu Basudewa, Dewi Kunti Talibrata, terus Arya Ugrasena kalih Arya Prabu. Setelah lengser, sawisipun lengsere Prabu Kuntiboja, Prabu Basudewa dadi ratu ning Mandura. Ratu Mandura itu duweni anak Kangsadewa. Jadi istrine Prabu Basudewa niku enten Dewi Maerah, Dewi Mahendra kaliyan Dewi Badrahini. Lah Dewi Maerah niki saking ayune nggih to, teng mriku nganti Prabu Gorawangsa iku memba dadi Prabu Basudewa nyenengi Dewi Maerah sampai hamil ngetokke sing jenenge Kangsadewa. Di Kangsadewa niku asline mboten anake asli Prabu Basudewa mboten, tapi teng mriku hubungan antara Dewi Maerah sama Prabu Gorawangsa sing memba dadi Prabu Basudewa. Terus Dewi Mahendra nurunake putra kalih nggih menika Raden Kakrasana kalian Raden Narayana. Mungkin ada versi yang lain. Enek sing Kakrasana karo Narayana kuwi beda ibu, ngoten nggih enten. Enek sing bojone Basudewa iki enek papat ki nggih enten.
Terus Dewi Bodro ini istri ketiga dari Prabu Basudewa menurunkan Dewi Roro Ireng, nurunake Dewi Woro Sembodro. Lah dulu yen nalikane lakon Kangsa adu jago si Narayana kaprasana karo Dewi Roro Ireng ku didelikne utawa disembunyikan neng Widara Kandang. Neng Widara Kandang kuwi dimong kalian Demang Sagopa Sagopi. Ku dimong teng Widara Kandang. Lah Kangsadewa menjadi adipati ning Mandura. Di watake Angkara Murka pengin nguwasani negara Mandura. Kangsadewa ya ngerti nek Basudewa ki ndek anak jenenge Kakrasana, Narayana karo Wara Sembadra. Pengin dipateni, kok ndak kuwatir nek sing jenenge Kakrasana iki dadi ratu ning Mandura. Ku jaman lakon Kangsadewa. Zaman mungkin ada lagi lakon Banjaran Kresna. Ini dulu niki riyen nggih apa? Jeneng enome niku Raden Narayana. Ketika ijik ning Widara Kandang iki dadi rampok, dadi begal, dadi kecu. Begali bondo-bondone pejabat Mandura ya ta. Tapi bondo-bondone kuwi mau diwenehne wong-wong cilik ning sak ngiwa tengene negara Mandura. Suwe-suwe lama-kelamaan suwe-suwe Kakrasana ora seneng karo tingkah lakune Narayana iki. Wong anak ratu kok senengane begal. Dikandani, kowe tak kandhani ya sejatine kowe kuwi anake Prabu Basudewa. Mula lerena olehmu begal kecu. Mending kowe kuwi meguru wae, golek ilmu sing akeh. Ten dingonoke karo Kakrasana. Mungkin ada sanggit yang lain, monggo silahkan. Akhire Raden Narayana atau Kresna ini percaya kalau ini anaknya Prabu Basudewa. Ya wis Kang, aku gelem meguru, gelem golek ilmu ning aku kudu nduweni seksi. Seksine ya kuwi ditunjuk Patih Udawa. Akhire sakwise njajah desa Milangkori ketemu sing jenenge Pendhita ana ing Praptapan Untara Segara. Jenenge Begawan Padmanaba. Setelah berguru, sakwise meguru dikon tapa suwene 21 dina tapa kungkum. Bar berhasil, sawise sukses tapane Raden Narayana diwenehi pusaka. Cacahe 4. Sing siji jenenge Cakrabaswara, sing nomor 2 Kembang Jayakusuma, nomor 3 Kaca Paesan, sing terakhir ya kuwi Panah Kesawa. Wekasan Begawan Padmanaba malih dadi Bathara Wisnu. Dadi Bathara Wisnu akhire manjing ning tanggane Prabu Kresna dadi Titis Wisnu. Terus sak lakone Kangsa adu jago waktu itu kan sing dijagokke Patih Suratrimantara gelut karo Bratasena. Ndelok kok kadohan. Sawise meguru mulih ndelok adu jago manungsa. Kresna Kakrasana karo Rara Ireng kuwi ndelok adu jago manungsa. Akhire kan singkat cerita Suratrimantara mati terbunuh oleh Raden Bratasena. Kangsa ngamuk. Akhire mlayu delalae kepethuk karo sing jenenge Dewi Sembadra. Mungkin sanggit yang lain ada juga. Saya ini nonton videonya Ki Sigit Ariyanto. Jadi ada yang ketemu Dewi Sembadra, ketemu Kakrasana itu ada. Tapi
Tapi ini yang saya ceritakan yang ketika Kongso melayu ketemu karo Dewi Sembodra, ndelalae ayu pengen dipek bojo, akhirnya moh melayu ngandake Kokrasana. Akhirnya gelut padu Dandayuda antarane Kokrasana karo Kongso. Wekasan Raden Kokrasana kepikut utawa wis didak karo Prabu Kongso. Didak karo Prabu Kongso ameh ditugel gulune. Waktu itu Baladewa utawa Kokrasana wis duweni pusaka jenenge Alugara atau Nenggala itu kan. Akhirnya ameh dipotol gulune, ndelalae Nenggala wis nancep ning gulune Kongso, jret ngene to. Wis bungok-bungok ameh meksa nugel gulune Kokrasana. Lah si Narayana iku kok kadohan nglepasi senjata cakra dlet. Akhirnya kena gulune Kongso mati. Bar mati iki wis disowanke ning Prabu Basudewa. Kira sakwise kuwi keprabon utawa negara Mandura dikuasai Prabu Baladewa. Lah iki golek negara dhewe. Jenenge negara Ndarawati. Dulu itu ratune sing jenenge Prabu Yudhakala Kresna. Negarane jenenge Dwaraka Kawestri. Itu ceritanya lain lagi. Nah, terus Prabu Kresna ini memiliki utawa duweni bojo. Bojone pinten nggih? Bojone 3 sak ngertos kula. Ya kuwi Dewi Pertiwi. Dewi Pertiwi kuwi nurunke anak Boma. Terus Dewi Jembawati nurunke anak Gunadewa. Terus Dewi Setyabama menurunkan anak ya kuwi Setyaka. Samba. Nah, ini termasuk tokoh utama dalam perang Baratayuda. Jadi botoe Pandhawa, Bratayuda ki ling nyetir Kresna. Soale Kresna iki wis duwe kitab Jitabsara. Dadi wis ngerti cara wong ulangan kuwi wis ngerti kisi-kisine. Oh, iki matine karo iki, matine karo iki, matine karo iki, ngoten niku. Lah ini juga memiliki senjata sing paling ampuh. Senjatane kuwi ampuh kabeh. Ampuh sedanten cuman duweni panah Kyai Kesawa. Di ketika panah Kyai Kesawa kuwi disenggol karo Ratu Ndarawati, engko dadi buta sak gunung anakan gedene. Dadi buta iki. Di buta ini. Nah, kalau panah Kyai Kesawa disenggol. Nah, itu terjadi dadi buta iki pas Kresna Duta. Kresna Duta itu dia dikeroyok karo Kurawa nganti Kyai Kesawa disenggol terus dadi buta gede. Nah, itu. Nanti saya cuplikan Kresna dadi buta gede. Dan mungkin itu yang bisa saya sampaikan tentang Narayana. Tuh. Mungkin kalau ada salahnya mohon dikoreksi, dibenarkan nggih. Tuh, salah satu cerita dari Kresna atau Narayana. Kresna sinayeng manggelung mintonaken Tiwikramanira kang kumitiraning asta.
kang kumitirane ngasta ngaglah wonten ing alun-alun Praja Negara Ngastina. Aneng nggih Duta Agung Praja Negara Ngamarta nggih Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih nyadinuta dening para Pandhawa sauger pengin mangsulaken negari Ngamarta kaliyan negari Ngastina. Parandene Prabu Duryudana dhateng ngekahi ngajab dumadining perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Wekasan Ratu Ndarawati dipun damel wirang kaliyan para Sata Kurawa. Dipun kroyok kaliyan para Sata Kurawa nganti nyenggol bedaring panah Kyai Kesawa. Nganti nyenggol bedaring panah Kyai Kesawa. Jelek mekar sariranira riseng Ratu Ndarawati. Dadi yaksa sak gunung, rong gunung, telung gunung, pitung gunung ngebai jagat raya. Itu tadi sedikit kisah Prabu Krishna yang saya ketahui, nanti bisa dikoreksi untuk yang lebih tahu, kasih saran pada saya gimana, salahnya di mana, nanti bisa dikoreksi. Oke, untuk mungkin sedikit saja dari saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel saya supaya kalian tidak ketinggalan video-video saya berikutnya. Dari saya, akhirul halam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.